Terima kasih.
Sang Karisma. Spesial ibu yang di belakang. Sebar Mas Medi. Sebar Mas Medi. Jangan pernah kau sakiti dirinya.
titipkan kepadamu. Dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Satu request tunggal cawo dari ibu-ibu yang di belakang. Satu harapan semoga berkenan hadirnya konco-konco sang karisma. Ada titip cinta berlalu spesial kangge ibu-ibu mugi sakit kagem jami saya. Alan hukim boten kata lumpen ngaturaken wulujeng sonten wulujeng rawuh para tamu ingkang katemen rawuh wulujeng lelenggahan kandhi Rosmardigo. Sinaratan manjurung toko pangestu sonten kalenggahan mugi hajat ingkang gelar panjenenganipun Pak Mangku Gati Bapa Saidi sekalian putra keluarga awit purwa maja wusana sumlar ngono lancar sae anak Angger Amanda Intan Cahyani ingkang lahir kala dinten Selasa kliwon 11 Oktober kapengger putri nomor kalih saking panjenenganipun Bapa Saidi sekalian mugi pinjang dados nolare ingkang salehah migunani tumrap menusa bangsa keluarga minggahipun tumatang agami saking nuhoni menapa ingkang dados kagudanganipun tiyang sepuh kekalih. Amin. Thank you.
kasih. Dari kuda
kasih. Gelandangan sembah suwun kasampun kepareng dono swanten. Thank you.
biasa sewu siji.
Jogja istimewa. Kowe dosa kowe ngawur. Yeah.
Thank you.
Kamu